Masa tuyukat yang tadi berambat yang lelah dan bantul, utasa menikau nembe ngajenging rebah sadipun om ular engkang winih berambat. Sinausok ketinggal sepele, nanging menawipu tentipun terenggalani engkalinggal, perkawis ular ijem menikau sakit amal kapitunan engkil. Omo uler sampun dados mangsaipun kadang tani, kalebet kadang tani brambet ingkang wonten ing lewetan ngangge sih antul menika. Kadang tani sami kapeksa uki kedah langkung tumemen malih niti preksa setunggal mboko setunggal winih brambet, jalaran mesdayanipun kenging omo uler ijem sarta dados papan tikaniipun kupu brambet. Tanaman brambet ingkang dipun budidaya menika sampun ngancik umur kalih minggunan lan kapetang tasih ringkeh sanget. Miloki kedah ngatos-atos nalika ngajengi pun oma ular menika, jalaran menawi leno sekedhik pun saged nuwaken kapitunan ingkang ageng. Menawi dipun tingali tanaman brambet ingkang dipun tanam menika asilipun sae, perangan ronipun ugi subur. Kawuninga ngono, bilih tanaman brambet menika cocok sanget dipun budidaya wonten ing laladan ingkang hawanipun benter. Mila mboten maiben bilih kathah kadang tani ing lalatan menika ingkang sami nindakaken budidaya tanaman berambet, Ananging emanipun kawontenan cuaca ingkang boten tinamtu damel kuwatosing kadang tani amargi si tasih asring tumados jatah. Mila satunggaling bab ingkang saged dipuntindakaken inggih menika damel bedengan ingkang langkung inggil supados toyo gampil ngersep lan boten ngembong. Kadang tani ngajab samangke nalika panen asilipun sae lan penggaosi pun inggil.